Sedulur kula kabeh gurung puyuh. Wong bejo kemayangan ora kaya kula saiki. Kula le rabi pun ping 7. Neng lemu kabeh. Angger dicelok-ceraki angop dilus-lus ngentut. Sek niki kula entuk wong ayu lencer kuning. Kula entuk widodari. Kapan? Pinter. Pulang ke sini menurut kita. Sampai puput. Nggak mau. Apa mau? Coet. Lah. Mesti saya ngajari kakaknya di dalam kuning. Kira ya saya tak kandali. Oh, jangan kira aku nebis wong tua. Kowe tuh disinau karo Jawa, itu ora. Kambil kae nek tuwa esane. Beda karo sing Ngomong apa bojone? ya ora ngono. Ngene, ojo pager. Mesti nek kowe tak pek bojo, ya Pak. Tak kowe nak. Kowe sak ora njaluk apa? Wah, Jero ojo bolak-balik apa gelem. Ngene lho, kowe nek mesti kowe malah saya patut lho. kan aku nggak mau. Jangan begitu dong. Ya tidak apa-apa dong. Saya sudah memantau loh. Mau ya? Tidak. Apa dadak perlu tak gandrung? Nggak. Rumah? Aku iso lho gandrung. Ya rumah loh, nggak digandrung. Rumah. Ayo kaya aku nek ngono kuwi mikir terus aku deket ngepek kok lho. Aman dong, Bang. Ora lek mak cilik. Ampun toh, Mbah. Aku lho. Pak De, Bang piye to, Pak? Wes. kenapa? Mergo aku lho. Kira suke. Oh, oke. Oh, piye to? Bang, jaluk turune ngendi? Jaluk sarene ngendi? Boten. Kalau nak pengen itu sing Joko, sing bagus, sing enom, sugih, kaya raya dan taat agama. Jadi saya tolong berkumpul nih carane. Ojo ya, San. Soalnya aku wis kunci kok rapi bola-bali ora kok beneran. Itu kan salah penting. Entuk lor kabeh, Bang. Ayo, Pak. Entuk gua kalah karo kandisian. Awas. Berapa pun lagi dikit beneran iki. Kudu dikasih Mbak Pulo. Mau dari aku, wong tua kok iwas, tuas, berabas, popo ampas. Wes aku tok punya iki ora apa-apa, patut pendirep. Ayo. Ora, aku ora gelem. Keton ojo kawin.
Kepengen bocah iki dadi bojomu. Iya ya, apa yo kudu dolanan karo bojo. Sapa jenenge? Jenengmu sapa? Wah, biar aku gampang aku. Saparan. Apa ini? Dia nggak tahu sama aku. Sik to. Iki blockingnya sing bener. Sampeyan urusan kula ngopo to? Kowe kan jenenge to, aku wis geblek banget ya. Ya apa sisik iki tak. Sapa? Bantaran. Bantaran. Ya. Yen pancen bocah wadon iki arep tok pek bojo. Dirembuki sing becik-becik aja tok. Paksa kaya ngono kuwi. Aku wis kentekan sastra. Terus aku rokok wae, wis aku jalan dia. Itu pamane opo lho, opo sokane. Pamane iki sing tadi iki sepane. Minta. Sapa minten Ini dino niku opo sago nglagiri opo kira-kira sampeyan iso kaya ya kok. Hanya perkara apa? Ya apa saja. Agar jamu udah banyak dulu. Menyayai ini saja lu sakit tapi kalau dia ajar patok ya. Lah wong ketemu anakku lagi Sampeyan bisa ngatok kula jujur oleh bayani koyo Jaya Yuto. Wah, yo ora banget banget ya. Wong kan ora cecek, apa yo kan cecek kepirane kan iki cecek yang apa yo? Antara yang tak gaten iki mau minten iki ora gelem ladene kuwi ora betok kayak bojo. Tak ngono to. Raktene urung rasake mungkin sesuatu bisa jalan kok kulino. Apa lho? Coba tak takonane minten. Takon mawon. Minten terus jalaran saka kono. Jarene Bantaran. Kowe gelem ora? Gelem, gelem. Bangun. Ora gelem kok. Itu aku pernah jendela mau sampai 200 kadang ora nyaman, gue yang nyaman kok enggak. Aku tuh ora kepengin cawe-cawe perkara iki. Nek aku liwat dalan iki kok perlu ana bocah wadon oyak-oyak. Nek ngono di kepalaku. Oh, kok anggap aku dadi kepalaku. Rumpak ani sebarang ya. Sampai mikir, sampai nulis. Iya, Sinten salah deni Misalnya sila ini aku putra yang pucang kembar. Kau baca sebut. Itu. Aku rawon mas. Oh itu Cekap kula, cekap kula. Kapan iya, ada foto. cekap kula, cekap kula. Kembali baik. Monggo pucang manuk, pucang kembar. Bocah desa kaya ngono. Orang-orang di situ Ya cilik cilik.
Misalnya apa? Bisa bocah desa kaya ngono kok. Mari rene iki. Ayo Mas boleh. Orangnya aneh. Aku kenal. Musuhnya tapi kata ini Janji ngaji sembilan. wong musuh lanjut dene kowe. Dono kok. Pun gerak pun. Orang ketik anak itu disuruh butuh ngatur. Belum. Belum kapak-kapak itu wis mlayu. Kaget mau. Awe ora Sing kudu kowe ganggu kowe wis maju. Wis maju ae. Iya iya. Sampai sekolah. Maju nih. Apa meneh? Apa? Piro? Ya, aku pulang dulu. Bocah kene gunung si gunung Kringking ini. Lagi pinten arep noto. Ayo marang yo arep bocah desa ayu kok. Nek kok dhisik to. Kowe iku aja golek bocah ayu. Nek pancen melu aku ayo. Ora mati lek aku ora ngerti to. Kok metu ki to. Dari kono pisuwanan wingi abad terus dene Kanjeng Rama supaya bupati Abang Jaya. Oh iya kan. Itu mengkonek gunung Kringking kan separo ning kersane. Yes, aku bupati itu banget kan orang kok baru masih di bali duit ning Kanjeng Rama. Oh, gitu. Akses kan ya. Yo, Terus ajeng angkatnya apa? Manu mau ora bae. manu. Untuk komen lawan. Saya ada aku. Ora ono ngono. Tuh saya kok. Oh, Boten serontok anak. Bila sarapipun kula sumeri pangsut. Boten mangertos Iki nuwun sewu kenapa leres dengan wonten sangat sepuluh punika iki baik. akeh sampun gegabatan diriken bagi datang menawi juga tepat diriken bagi datang dan komisi mas dari kaya kalian minggu Makan biyen jenengan iki kantor alamat Pak sekali kasih. Saya baca selalu jelas jenengan niku. Oh, nggih. kertas kula bagi rapi wonten masih nyampur dan mas dalu Oh, nggih.
pun derek cepet Ujeraken itu Untuk kaya bapak kali ya, Pun sewu ngediraken kula menika tumenggo Jaya Yuda. gesek kalian sasuta baik-baik. oh bayang ini kaya kedua mas kuda kaya ramal ora bener kamu nyanyi kok kamu Pun sewu menika kok kagunganipun jadi menika supados wontenipun menika saged dipun mirengaken. orang lokal itu kan mungkin lho ojo pedus kok terus mau dilarang ojo neng Selesai lega sing apik. iki piye Sing panggari Toto Romo swangrene sami si bareng kok. kok kan pasang saya Ya ora ngono-ngono swangrene sami Kyai Sepuh. Mapan ora wis ngendikake nek tumpan suh golku semedi. Oh, ngerti iki panjenengane Denmas dan kaya diderekke wedhus. Eko bakso. Yo tumpan suh mang. Oh, ora ngerti ora mama. Ora ngerti jebul wedhus kowe. Aku yo Temenggung Jaya Jaya. Lah, wonten malih. Paling kudo. Patek kudo. Patek kudo. Jaya Yuda. Patek kudo ya Jaya Yuda. Ya. Tapi kok kali kok. Datang rumah Jaya Yuda datang. Dalam ke patek kudo. Paling Jogja. Lalu kali sopo juga. Oh. Iya. Ngaten Mas. Sempurna kados narunapung perkawis-perkawis ingkang badhe kula tampi kathik menika anak kula Estri menika ugi pelajar-pelajar. Nuwun sewu menika seputra kula ingkang Lah lair. ya anak kula. Anggenipun ngatur iki Aku piye to? Ya ora palen. Kowe iki dadi anakku kok aku tak seneng sampai. Makin piye? Sabetipun napa? Supados boten Nuwun sewu. Anggen kula sowan wonten ngarsanipun ki bari bener sampun kula rancang saking Ucang Kembar. Kula menika kadhawuhan dening Kanjeng Rama. Jaya Negara ing Ucang Kembar. Bilih Kanjeng Rama Bupati Jaya Negara menika pikantuk dawuh saking Kang Sepuh Kanjeng Sultan Agung ing Mataram. ing Petara. Nggih. Kanjeng Sultan Agung menika badhe nundhuh peni saking tanah Jawi namung betahaken sarana supados mangke saking nundhuh peni menika awujud kembang Wijaya Kusuma. Kembang Wijaya Kusuma. Anehipun kendikanipun Pakai Simoran terang saking Kanjeng Sultan Agung menika kembang Wijaya Kusuma menika mapan wonten ing Kadipaten Ucang Kembar. Kamangka Kanjeng Rama Jaya Negara Kiderek Pirsa kula iki boten mangertos tumenggo paning Jaya menika menapa malih. Malah ketikanipun wonten kotak ingkang mapan wonten gedhong kuning kan. Aku panjenengan senengane ya sembrono. Sasmita karo gaib menika beda karo kasunyatan. Kasunyatan menika beda karo katarko utawa pinarko. Minangka jejering kaneman kula rumaos kedah ketingalan gasem kula dhateng Praja ing Mataram. Bila kula ingkang sagah upati wonten pundi papanipun kembang Wijaya Kusuma menika. Nggih, kedah. Sambetipun kalian pelajaripun anak kula ninten menika Gusti. Oh, jenenge saiki matur sing kena. Yo matur kowe mau apa kok ditunungi Denmas dan Molo. Ya,
Ngatenipun bantaran. Loh, bantaran iki mira sampun undang bantaran menika. Mila lare kiwa tengen iki mau. Laras lari kiwa tengen mriki mira dados sisikan kok tekane. Namun dereng kinapun lari menika kula gegak. Ora ngarep. Jangan mau dapat pameriksa. Aku satu kumpul kos, badhe lapak jakare. Wajar. Wes, Kowe yo wani wes tapi pun tos sing bareng kulit. wajar kok. Wajar. Sing gerangsaran Yo, ulun mempengi ora jamak. Nggih, Senengane kok umpuk lho. Pansul sambetipun kalian anak. Panjenenganipun Deng Mas dan Koyo sampun kersa paring pitungan. Ing kebuktinipun anak kula pinanggih wijeng boten wonten. Lah, Mila malah boten nyono menawi sinten niku kanyata putra panjenengan lan kula saged sinangki kalian pribadi. kosok pansulipun menawi sampun dipun damel cek kaliyan minyak. Sampun wonten pitunganipun tiyang menika sampun wajibipun yang gesang menika lumpi. Nah, rene kala wali nak Mas dan Koyo menika meratelaken lih ingkang menapa sarana utawi syarat ing kraton Mataram kok wonten pucang kembar. Mila ngendikanipun Patih Singoratu menika terang menika saking Kanjeng Sultan Agung menawi Bapak Wijaya Kusuma menika mapanipun wonten pucang kembar. Ngertos kula ingkang Rama menika rahayu sesmadi utawi urip kula kinasih. Mas kula nyuwun prisa dhumateng Ibarimbil menika mugi-mugi saged paring katerangan dhumateng kula satemah kula saged manggihaken wonten pundi gedungipun Mbah Wijaya Kusuma. Nggih, ngaten. Nun sewu. Menika kangge titian pusaka kula. Mangken menapa ingkang badhe kedadosan utawi mantan pusaka menika. Namun sampun dipun penggalih bilih pusaka menika ingin dipun pestani pusaka ingkang boten wonten ginanipun. Ginanipun pusaka cepengan gegebengan menika namung piandel wonten manah. Mila panjenengan pratisaken mangke kinten-kinten wonten lamat menapa kinten-kinten cukup menika badhe kedel menapa boten. Menawi kedel kula mangke saged caos surat pesanipun nak Mas dan Koyo. Kalau saya kedel jamur lho. Aja kan sejarah ki wis metu. Kok terus sartok kok piye? Kowe gablek duit kok piye temen ini waduh ya Kak. nek lu duwe itu menggung. Lu duwe itu menggung. Karo pedito karo resik dhuwur menggung ning lu duwe. Nek ngelmune dhuwur pedito wajiban. Iya. Oke. Lah apa kan butek itu kok piye? Arep buteke tak sepatane gatal awakmu. Lah tak percaya ora. Wes percaya tenan. Kowe ungkap. Kowe ungkap. Main. Mari tenang. Wes
Ora tenang. Malah itu malah anu bisa gambar. Iya. Tapi kalau kita itu besok Apa? kira-kira kuat dulu. Wandamu beda karo wandane liyan. Nek wandane liyan kae iso dibojo loro. Nek kowe ora waris, mergane kabeh wis dinaris dening kersane sing kuwasa. Nek kowe neruske dibojo loro, tak sepateni Kok besar kakek kula anu tugas. Ora disen dulu. Kowe ki abdi dalu sing sak kembar. Kalau sekali telpon apa salah. Apun? Terus kene ora. Sekalipun sampun lanjut. Pratelanipun keger tapi getering jepuk menika wau wonten tandha bilih peksi tutut putih ingkang badhe nedahaken ing pundi dinamipun Sekar Wijaya Kesuma. Saya disebut tempat neraka. Nggih, Jadi kita dunia ini kita ono apa nek kita tutut putih ki ana, macan putih ki ana, kebo bule ki ana. Wedhus ki dasare putih. sak kertas kok juga dari nanti surat berikan. Kowe urung tau ngerti. Dari nanti Nek urung ngerti, Den Mas dan Koyo menika wonten sengkelan pojokan kula aturi ngesti lair lan batos. Tutut putih menika tumuli panjenengan biak saking sengkelanipun tumuli dipun aburaken. Mangke pelajaripun perkutut putih wonten pundi panjenengan lacak. Ampun sampun mangertos iki baripin. Srana anggih kula badhe Bupati Sekar Wijaya Kusuma. Kula mangke Ingkang wonten sekarang nggih aburipun tutut putih menika. aburipun kutut putih ngalor kidul ngetan lan milen kiblatipun wonten pundi menika mangke badhe nedahaken pinanggihipun Sekar Wijaya Kusuma. Matur nuwun sinaosa amrah kula lampahi namung kula badhe budidaya. Wonten pundi pelajaripun aburipun tutut putih menika badhe kula wafat. Nun nggih ingkang surtiti atos-atos sang malih kula ngaturaken gandhipun sampun kersa saos hubungan dhateng anak kula. Nyuwun tambahi pangestu kepareng pun Pak. Nggih, lanjut pamit ya. hati-hati. Yo. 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 Ya. Monggo.